galak lagi. Ya, oke. Arep minta. Niki dicopi lho mboten. Jajal yo kena, ora yo kena. Jajal. Jajal sithik. Aduh, sampean sik. Bojo galak. Wis nasibe kudu koyo ngene. Duwe bojo kok ora tau ngepenake. Terus. Ayo. Seneng Langsung ngomongane sengah. Kudu tak trimo bojoku pancen gelap. Hop. Nah, ini sangat bagus dan masuk penilaian. Oh, apik. Dadi suarane cah loro ki sampe kandam sing elek. Cah loro ki sampe. Are tak baju lek. Kandam sing elek kandam. Wah kon gendang malah micek. Kurang ajar. Ayo, langsung 3, 2, 1. Masih bersama Kusuma Wardani. Bojo galak. Yuk. Wong edan kandang edan. Senajan kahanane koyo ngene. Tunggu ketelaluan bojoku sing saiki. Kira sithik wae aku mesti diseneni. Ape dolan repojo kok ora dioleke. Senengane dudukku dolan karo liyane. Yen wis ngono aku mau bisa meneng. Tak jelaske malah mau gawe kowe sepandang. Di matamu aku iki ora tau bener. Kabeh masalahke rumah sulis mari pindah. Yo wis ben duwe bojo sing galak. Yo wis ben sing ngomongane sengak. Gawe aku susah nanging aku enggak bisa tak teko. Aku terus ning ati tak bingo sliramu tekan saiki. Wis dadi jodone senajan kahanane koyo turutan senengane mencak-mencak. Kau usah diketuni aku kudu kuat hati. Nanti tekan mati sliramu tetep neng ati. Bisa kendo wae tak nikmati uripe. Senajan galak bojoku pancen sing bagus dhewe.
bacok cengkelmu, Ayo. Bisa tak sangka. Hop. Nah, disepoti karo cah-cah. Jelut. Hop. Nggih. Iki eneng pamundhut, Mas. Nggih, napa, Bos? Iki saka Andis. Saka Andis iki ngersake tresna kependhem saking Mbak Elis. Oh, siap. Saya disikke. Loh, niki tresna kependhem napa niki? Lah ini lerek-lerek wonten mriki ya? Napa? Tresna kependhem niki. Nggih. Oh, niki berarti kowe joget temburi sik. Pun kula aturi niki. Iki permintaane ya iki diaturake. Ini senembang sinten, Bos? Lho Mbak Elis. Oh, Mbak Elis. Ayo. Sama Sama iki kok unggahane dhisik. Wah, wis kok unggahane dhisik to? Lho, wis ae. Wah, ya wis kok bar iki lek ngono. Tak urut, Bos aku iki. Oh iya. Iya. Kula ora diurut ora penak. Aku mbok seneni. Ora nyawang. Mbok colong-colong sindene. Iya. Ora Aku nyawang pamundhut tok iki mau. Oh nggih, mantep. Tembangnya napa lek niki? Lah niki genah pikir keri, Bos. Pikir keri ya. Nggih. Dudu pikir kendo. Mbok Setel kendo. Pikir keri niku setel kendo benten. Niki lho, nadane. Ah. Abot sanggane. Pikir keri. Aku kabeh keleru. Wow. Tembang kangen. Iya cek sound, Dok, cek sound. Ayo, Apa enak Gin. sinden nanti kok Mas iki cek sound. Wis ya menil cek sound. Yen gelem tak jak rapi, yen ra gelem tak jagongi, sera penting pikir keri. Yen kowe gelem tak sayang, yo ojo mbok gawe bimbang, rasa kakean alasan. Masuk. Oke, masuk. Yuk, 3, 2, 1, pikir carry. Yuk. Sama-sama yuk. Salam Wakinjai. Yen gelem tak jarapi, yen ra gelem tak jagongi, sera penting pikir keri. Yen kowe gelem tak sayang, yo ojo mbok gawe bimbang, rasa kakean alasan. Iki ati tu parkiran maju mundur karuan, iki ati tu layang